Biro mangga. Nah, iki lho. Kletengane ngene iki lho. Seminggu tak tinggal lunga ora krasan hatiku nangso saben dina sing tak rasa awas katon ing netra Helen, bawa ke Helen selesai. Balane sentot. Dogus iki. Yo. Ya. Hei, Panapura. Awas. Awas. Aduh. Bisa mulya panyuwunku. Kendang Jaipong sing keluarga. Sing banter wae. Lanjut neng Kali Lutung apa lanjut neng Helen? Lanjut Kali Lutung ya. Dogus iku